Itu setelah kita puasa sebulan penuh. Atau Idul Fitri atau Idul Fitri, setelah sebulan penuh kita sukses menjalankan puasa Ramadan, setunggal wulan nutup, setunggal wulan penuh, tapi sing penuh ya. Ning rahmate Gusti Allah niku jembar, sing posone penuh ya riyaya, sing posone ra penuh ya tetep ya ora. Gitu. Karo wong regokan kula pun pokoke cenges lah pokoke lah. Iku lho jane nyun sewu para mena pun ngaji kaya niki kula pun rada nganu. Kula senenge nggih berbagi ilmu niku ngobrol langsung, diskusi, ketemu nang dalan tetep griya niku. Tundang-tundang syukur niku jagong nek manggung kula jane pun rada anu. Ning dalem ki RB3 niku memang rada spesial kan niku kula ngeten niku. Perpak bayang barang kok ya arep ngoten niku. Iki jane asline dereng pensiun niki Pak Lurah niki. Ning saleh dhewek biyen nikah kok ya di unggah-unggahke ngono niku umure. Nek kate rampungnya tak buka ngeten niku. Iki jane 2017 nek cara